Dawono ngene ya Muhammad, adkhilil jannah min ummatika. Wis umatem bono swarga man la hisaba alaihi minal babil yaman abil jannah. Maksudnya wis iku sing wong spesial lebono kok arah tengen. Wa hum syuraka unnas fi ma siwa dzalika al-abab sing biasa-biasa mbah ngono jak lebokno bareng-bareng ngono. Masal. Dadi rugen tofae masal ngono wis lebono. Ini ngetokno nggih, sing penting niki ngaji kula niki sing penting bahwa Nabi saat sujud itu mboten nyuwun syafaat. Namung muji-muji sinten? Pengira. Niku sami kalian istilah-istilah teng Quran da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Jadi orang tuh kalau sudah fi fasilil qada iku ora kepikiran, jenenge njaluk ora pikiran. Anane mau muji pengiran. Alhamdulillahillazi adzaba annal hazan. Teng swarga ki ngoten. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha napa. Ini penting kula aturaken. Ojo sampai hubungan nembek pangeran kulino transaksional. Sidik-sidik jaluk, sidik-sidik jaman, sidik-sidik ngajukan proposal juga gemar. Mujine ra semangat nak jaluk napa? Temriki jelas sorry, Nabi itu sujud dengan ajaran-ajaran tahmid, dengan ajaran-ajaran apa? Terus Allah sing tahu diri, Nabi kon ngangkat sirah irfa roksak wasal tuqah isfa tusab. Cara Nabi pas sujud itu krana njaluk, menawa malah ra dituruti. Mergo sujud komersial, paham nggih? Sujud transaksi. Niki eling-eling. Fa'aqa usajidani rabbi summa yaftahu aliya wa yuhimun Muhammad. Waladi nafsu Muhammadin biyadi innama binal misra'aini. Sak temne antarane dua pintu. Min masori il jannah la kama bina Makkah wa Hajar. Kaya antarané Makkah wa Hajar au kama bina Makkah wa Busra. Antarané Makkah mbek Busra. Walhasil istilah saking ambane. Al-Fatihah. Nabi orang muniyo, itu hebatnya Nabi Muhammad. Beliau sebagai orang yang orang muniyo. Ini kurang ana tenan nggih. Sampean jangan salah paham kalau Nabi Muhammad jawab iya lho nggih. Ketika Nabi Ibrahim nyerah, Nabi Isa nyerah, Nabi Musa nyerah niku mboten. Nabi Muhammad ndak muniyo lho, ini eling-eling nggih sing ngaji kula eling-eling. Nabi Muhammad ndak bilang apa? Iya. Orang muniyo tapi beliau langsung golek iaras faati tahtal arsi faaqa usajidan li rabb. Jadi mboten muniyo. Langsung sujud teng pangeran. Iki hebatnya Nabi Muhammad. Karena kalau minta atau bilang iya, sawangane nyanggupi. Wong trimo manusa, trimo kawula kok nyang menengae Nabi namu sujud. Mane bener dari mutasabkun muradan wala takun muridan. Sujudnya ge ora ndek syafaatnya bisa paham nggih. Nabi pas sujud itu bukan mengajukan syafaat, eling-eling nggih. Eling-eling niki kok. Tenan, sampeyan rata syafaat lho ben kena salah paham nggih. Mane bener dari mutasabkun muradan wala takun muridan. Sujudnya ge ora ndek syafaatnya bisa paham nggih. Nabi pas sujud itu bukan mengajukan syafaat, eling-eling nggih. Eling-eling niki kok. Tenan, sampeyan rata syafaat lho ben kena salah paham nggih. Nabi pas sujud niku mboten njaluk syafaat. Nggih muji pangeran tok. Niki riwayate sahihah nggih. Mboten njaluk syafaat, mboten mengajukan syafaat mboten. Sause sujud niki ruwono nggih. Summa yaftahu Allahu alayya wa yulhimuni mimma hamidihi wa husnis sana alaihi. Sayan lam yaftahu li ahadin qabli. Bareng wis sujud Nabi ku isane nglapat-ngapatno tahmid. Nggih. Namung nglapat-ngapatno napa? Tahmid. Dan puji-pujian kepada Allah. Dadi ya muni subhanallah bihamdi. Nak wonten riwayat tengene Fathul Bari Nabi namung ngendikan at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatun napa? Ya. Dadi mboten donga kok. Muji tok mek pengiran. Sakwise muji terus, sesuk sing dipuji kan tersanjung. Pengiran seneng dipuji nggih, teng riwayat Nabi apa seneng napa? Dipuji. Akhir sumayu qalu ya Muhammad irfa ra'sak sal tuqta. Mat kowe kok sujud muji ana apa mat? Irfa ra'sak sal napa? Wes ki saiki njaluk tak kei lho. Dadi suruhan njaluk kok Allah, paham nggih? Dadi Nabi pas sujud boten njaluk lho, eling-eling. Namung muji pangeran. Terus kalian Allah disuwun mat saiki sira mangkat. Sal tu toh kowe njaluk tak kei. Isfa tu syaf. Wes ki saiki nek syafaat tak kei. Sampeyan tak critani ini kita nyata, ini bil Quran lho, riwayat Quran. Nabi itu secara bahasa lebih seneng Maria. Mergo Maria perempuan Mesir, Maria Al-Kim, sing ibuke Said Ibrahim. Atahu Ibrahimu min Sariyah.
Bahkan sebagian ulama darani Maria itu statusnya masih budak, maksudnya tidak huruf. Makanya termasuk sing dinut Said Marzuki sing gadah akidatul awam atahu Ibrahimu min Sariyah. Sariyah artinya napa? Amat nggih. Padahal Said Marzuki ini meyakini atau Ibrahimu min. Tapi Nabi itu seneng mbek Sariyah. Suatu saat Nabi niku teng daleme Sariyah. Lho niku bareng balik bojone Nabi kan wong keren-keren. Sofia anake raja Yahudi, Sofia binti Huyai mantan anake raja napa? Aisyah anake donatur. Zainab binti Jahsh wayu menarik. Pokoke bojone Nabi sing nek dikumpuli saudar to, wireng ndek. Gedut napa-napa? Sampai ana ayat hijab ora ana gunane mergo sau. Kae wajan Islam iku seni. Ayat hijab pertama turun sing nganggo saudar. Paham nggih? Bareng mlaku-mlaku ketemu mana lada maca pe nganggo hijab tetep ketoron aku ya apa? Saudar. Mergo saking ketara glundunge. Delala sing praktek pertama ya hijab sinten? Saudar. Bareng Nabi badhe king Sayyidah Maria yang masih di statusnya Sariyah niku amat. Balik teng dalem induk. Niku dinyek mbek Aisyah mbek sinten Zainab ambek Sofia. Ya Rasulullah jenengan wong hebat kok kersa mbek Sariyah, kersa mbek amat. Nabi grogi spontan muni, wis pisan iku tok, aku ora bakal ngumpul Maryam. Akhire ana ayat turun limatu harrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardhatan apa? Mat ra iso, Maria iku bojom tetep halal. Kowe ra iso ngaramno Maria hanya karena golek ridane bojo-bojo liya. Limatu harrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardhatan. Kemenusan apa ora kemenusan peristiwa ini? Kemenusan apa kemenusan? Kemenusan. Jadi kalau ngecek warisan sing wedok itu di barang. Kayak dipegat sing wedok barang kemenusan kan, Pak. Sing dia pegat wong lanang, tapi sing megat iso wong wedok. Ya sing juga wedok sing megat sing apa? Iku gak apa-apa kan, kemenusan, paham. Artinya yang dialami Nabi itu semuanya unsurnya basariyah. Dan ini ternyata menolong kelanggengan tauhid. Karena dalam Islam tidak pernah terbersit posisi Muhammad menjadi pesaing tuh. Jadi gampangannya Nabi sampai kiamat, sampai nanti tengororo mahsyar, satu-satunya Nabi sing orisinil mau dianggap Nabi. Mau dianggap apa? Selamat. Apa meneh? Alhamdulillah ulama sing cek iso nerangno ngeten iki paham. Niki ilmu abadi kudu mbok abadekno nggih. Mbok piye alam cara nerangno sesuai bidangnya masing-masing to, tapi niki penting. Sama nak pun ngalim Quran hadis sadar, keterangan ini itu sangat religius, sangat sakral. Karena itu diulang-ulang Quran. Qul innama ana basyarum mislukum innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Apa immata au qutila. Bayangane mata au qutila. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna napa? Silah. Paham ya? Niki pas ngaji saja ya. Artinya kita nerangkan ini pas ngaji saja. Kalau di luar ngaji saya tidak mau menjelaskan begini. Mergo ilmu itu bagi mereka yang tidak tahayyuk. Fadzakir bil Qur'ani may yakhafun apa? Ilmu kados sing kula utarakno niku butuh tahayyuk, butuh kesiapan mental untuk menerima. Kalau sampean-sampean kan siap ngaji, berarti ada kesiapan mental untuk terima apa? Itu beda misalnya ada tamu, sowan Gus Bak mergo wong terkenal atau wong keren. Bareng sowan panti sesuwan kiai ngomong hukum agama, iku ora usah terangno, maklar, paham napa? Jagungan agama mesti digo pantes-pantes pepes wan apa? Pepes wan apa? Paham? Tapi ini penting kalau terangkan. Kalau ilmu ini hilang, nanti posisi Nabi Muhammad bahaya. Lah wis ngoten Nabi Isa Injil ditulis sausé 400 tahun. Kemarin yang tengene Inggris ditemukan Injil tertua itu masih ditanggali 400 tahun setelah miladiyah. Berarti terpaut 4 abad. Sementara Nabi Muhammad era sahabat itu ditulis punya kata batul wahyi. Era sahabat dirawekno tabiin dirawekno tabiin sampai era Muslim didokumentasikno jenenge Bukhari napa? Muslim. Mulane niku ge misbah kula niku ora seneng nek ana jalan pintas hadis ikhtisar cah langsung kala Rasulullah kula ora pati seneng. Jenenge keangkuhan ora sadar sing ngumpul kangelan jalan pintas. Niku atas jalan pintas dianggap pantas. Buat nangsal karena ini penting. Mulane sampai wonten pepatah man ta'allama bila syaihin fa sayhu napa setan. Orang belajar tanpa guru maka gurunya itu setan. Yaitu dipimpin oleh khayal, oleh kultus, oleh mitos. Nah itu bahaya, itu bisa menyimpang. Mohon kalau terus sangat dihatam, betul napa-napa. Mergo cara ulama jabi adzan sunah kira sak protes.
Sunat kenapa? Aku lho wingi niku tangga kula niku mati. Sing ngundang dhisik tangga kula sing duwe wong edan mari. Wong ra duwe Gus, anak kula niku edan mari. Kula tiyang mboten gadah jenengan serawuh Gus. Iya, bar magrib teko. Gang sajam ono mati. Sing mati Gus mengke jenengan sing nyolati. Utawa sing ndongakno. Ndongakno ya rasa nyolati. Lah seputi, engko aku pe ning omahe wong. Walhasil kula bareng-bareng undangan ning gone sing wong edan mari niku. Teko teng salat jenazah ampun wong kula ketua suku to nggih. Dadi teko lan isih ana sing anut. Salat kedua diimami Gus Bak. Cangkemmu kowe ngrusak Islam. Lah maksudnya piye, Gus? Gus Bak salat yo kowe. Tapi ini Gus saya bulbet kepenjinan sing salat. Lah yo diwarai nek berdu kifayah dilakoni bagiane cukup kandhane ya. Dadi kiai ora ngajari salat tok, ngajari hukum barang aku. Geguyu. Akhirnya anak iki Gus cocok lha ya. Lah kandhane saya bulbet. Nek salat jenazah berdu napa? Ya nek ana sing lakoni cu. Ya artinya aku ora usah terus-terusan. Tapi wong kula niku lucu, lha lha nggih tenang. Anake niku teng pinggir kula ya ora tersiku, pentinge wong keramat iki seneng. Ya Gus kesuwen cocok. Ora iki tapi kula mangkel. Wong ra umum tetep disenengi. Ora umum piye, cara fikih tarif fardhu kifayah napa? Cara fikih napa? Tarif fardhu kifayah. Nek dilakoni sebagian wis cukup itu. Akhirnya nggih boten situ nyolati kok aman. Nah, kula kecelok kiai bar nyolati ini pantese ya ora langsung plencing tahlil barang. Ora lara yo. Gak mungkin bar nyolati plencing tetep napa? Nah, nek tahlil basa-basi malah gantuk ganjaran. Sampai jujur mawon. Mun kula terusaken. Idzabu budala sira kabeh ila Ibrahim sallallahu alaihi wasallam fayatuna Ibrahim fayaqulu namaka padha ngucap sapa Banu Adam antau te panjenengan Ibrahim nabi wa nabine Allah wa khaliluhu lan kekasih Allah min asil ardi isfa lana ila rabbik isfa kula aturi nyafaati panjenengan maring kita ila rabbika ala tar ana ta ora ningali sira ilama maring perkara kedala gunakan teman-teman temu ka apa manake kita fayaqulu lahum Ibrahim min rabbika wa dibal yawma ghadban lam yahtab qablahu misla wala yadbu ba'dahu misla Inna Rabbi satune pangeran ingsun kota ibadah teman-teman duka sapa Rabbi al-yauma ing dalem iki dina. Khotban kelawan duka lam yaktab kang ora duka sapa Allah qabla usringe hadal yam kop mislaus padane iki. Wala yudu bulan ora duka sapa Rabbi ba'da yaumi mislaus padane hadal khotab. Wa dzakara lan utur sapa Ibrahim kadibati ing pira-pira goroe Nabi Ibrahim. Ya goro-goro. Nafsi. Niki kula baraken nggih sekali-kali salat maghrib akhir mboten napa-napa. Niki wae ben roh nek wektu maghrib nanti akhir niki. Kaya kulo namung kepada nafsi idzabu budala sira kabeh ila ghairi maring saliyane ingsun idzabu budala sira kabeh ila Musa maring Musa faya tu namung nekani sapa wong akeh Musa ing Musa sallallahu alaihi wasallam faya kulo namung matur sapa wong akeh ya Musa anta rasulullah fadlaka Allah ngeke iku utamaan kae sira sapa Allah wa bi risalati kelawan utusane Allah bitaslimihi lan kelan ngendikane Allah Allah ngutamana jenengan alan nasi ngalane ngatasi manusa isfa lana ila rabbik ala tara ilama ala tara matar salawuna fa yaqulu lahu Musa inna rabbika wa dibal yawma ghadban lam yakhdab qablahu misa wala yatlu babata misa wa ini lan sak temen ingsun kotal tu tau mateni ingsun nafsan ing awawan nam Umar bikotia aku tau jotos wong mati sih nafsi napa nafsi idzabu ila Isa sing paling serem Nabi Isa liya-liyane nyebut ngaku salah lah Isa salah kan fatal meneng ae Fa itu nama kasuan sapa ngake Isa fa yakunnya Isa antara rasulullah wa kalam tanas fil mahdi wa kalimatun minhu alqaha ila maryam fasfa lana inda rabbik ala tara man hanfi ala tara maqat fa yakulam Isa inna rabbika tawbal yawma khutban lam yataqabbalu misaw la yaghdu babata misa walam yaskur lahu dzamban ini mergo ora didosok walam yaskur lahu napa paham nggih dadi Nabi Isa satu-satunya nabi sing ora roh dosane saking bersih tapi malah meleset paham ya Lu niki riwayate jelas walam yaskur lahu napa? Nabi Nuh cek nyebut dosane yaiku salah pasut, salah napa? Ya Nabi Nuh maksudna Rabbila tazar alal ardi minal kafirin napa? Ya ora mulai wis diterangaken Nabi Nuh, aku tahu salah yaiku maksudna kaumku. Nabi Ibrahim tahu salah, bodoni, nek salah ping 3 sing disebut. Ya bodoni bener tapi bodoni. Pertama zaman Sayyidah Sarah kecekel wong Yahudi, raja Yahudi sing seneng wedokan. Terus nak bojone wong zaman sistem kerajaan dhisik ditarik diambil supaya ora ditarik diambil diaku dulu
Akhirnya ketika Ibrahim ditakoki pengawali raja iku, iki sapa? Hadhihi ukhti. Iki dulur. Iku kan bodoh nih, mestinya kan hadhihi zauj jati. Tapi muni napa hadhihi ukhti. Mergo anak muni bojo dipaksa. Sistem kerajaan riyen. Nomor loro sing terkenal nggih bodoh ni zaman dekne ngenyek hubal, ngenyek napa berhala. Yaiku ning gone satu stadion cara sakniki bola lapangan mbok napa nggih tempat peribadatan berhala paling gedhe. Esuk-esuk protol kabeh sing cilik-cilik. Nah, kapak Ibrahim dikalungno sing gedhe. Bareng sesuk geger mergo berhala do protol. Man fa'ala hadza bi alihatina innahu laminat dzalimin. Ku awal kisah ditakoki anta fa'alta hadza bi alihatina ya Ibrahim. Kowe mesti sing biasa ngenyek berhala kowe mesti sing protoli ya ku. Dari Ibrahim bal fa'alahu kabiruhum. Ya takone sing go petel to ora go petel kok. Mergo petele dikalungno jare. Lah iku protol lak krana petel. Ya iya takone sing go apa? Petel. Bal fa'alahu kabiruhum apa? Nah, iku jenenge baca karo kadzibati. Nabi Musa tahu jotos. Nabi Musa cara sakniki ini sektarian, ndekne ra wong Israel. Mlaku-mlaku ra wong Kipti tukaran be wong ora dipikir sing salah endi, pokoke iki Israel balaku, wong Kipti musuh. Ya fawa kazahu Musa faqada ale dijuwotos matek. Walhasil gara-gara iku dekne ra hak tapaat, mergo tau jotos. Paham nggih? Tapi bareng Nabi Isa iku saking benere wong walam yaskur lahu napa? Wong kok eling dosane ora iso ben saking bener. Awak dhewe wah jos nek kon ngeling-eling. Saking akiye. Mun kula terusaken. Idzabu ila Muhammadin fayatuni fayaqulu ya Muhammad anta rasulullah khatamul anbiya wa ghafarallahu laka ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar isfa lana ila rabbik ala taramahan ala tarama qabbalana. Nah niki sing asike nabi nggih. Mun niki tok Nabi Muhammad nggih. Niki rungokno tenan nggih. Saya tidak akan sering kok begini itu paling sekali-kali gitu. Dulu Mbah Mun itu guru saya nggih ngoten. Kadang ngaji niku pas adzan nggih tidak dijawab, langsung ngaji. Kadang nggih dijawab. Iki niku gunane fardhu kifayah, kadang dilakoni, kadang ora. Ya yang pentingnya fardhu kifayah kadang dilakoni, kadang ora. Mbok lakoni terus sak kaya fardhu ain. Mbok tinggal terus sawangane ora ora kesunatan, paham ya? Ya ini sedengan kadang dilakoni, kadang apa? Ditinggal. Fa'antoliku mongko budalan sapa ingsun, fa'ati mongko nekani ingsun tahtal arsi. Ana ing isore aras. Dadi Kanjeng Nabi ora muni ya, iku hebatnya Nabi Muhammad. Beliau sebagai orang yang ora muni ya. Niku ana tenan nggih. Sampeyan jangan salah paham kalau Nabi Muhammad jawab iya lho nggih. Ketika Nabi Ibrahim nyerah, Nabi Isa nyerah, Nabi Musa nyerah niku mboten. Nabi Muhammad ndak muni iya lho, eling-eling nggih sing ngaji kula eling-eling. Nabi Muhammad ndak bilang apa? Iya. Ora muni iya tapi beliau langsung golek aras. Fa'ati tahtal arsi fa'aqa usajidan li rabb. Jadi mboten muni yo. Langsung sujud teng pangeran. Iki hebatnya Nabi Muhammad. Karena kalau minta atau bilang iya sawangane nyanggupi wong trimo manusa trimo kawula kok nyang menengae Nabi namu sujud. Mane bener dari mutasabkun muradan wala takun muridan. Sujude ge ora ndek syafaatnya bisa paham nggih. Nabi pas sujud itu bukan mengajukan syafaat, eling-eling nggih. Eleng-eleng ini om, tenan. Sebenarnya rata sapati loh, kan kena salah paham kan. Nabi pas sujud niku mboten njaluk syafaat. Dia muji pangeran tok. Niki riwayate sahih saja. Mboten njaluk syafaat, mboten mengajukan syafaat mboten. Sause sujud niki ruwono nggih. Summa yaftahu Allahu alayya wa yulhimuni mimma hamidihi wa husnis sana alaihi. Sayan lam yaftahu li ahadin qabli. Bareng wis sujud Nabi ku mau isane nglapat-ngapatno tahmid. Nggih. Namung nglapat-ngapatno napa? Tahmid. Dan puji-pujian kepada Allah. Dadi ya muni subhanallah bihamdi. Nak wonten riwayat tengene Fathul Bari Nabi namung ngendikan at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu napa? Dadi mboten donga kok. Muji tok mek pengiran. Sakwise muji terus, sesuk sing dipuji kan tersanjung. Pangeran seneng dipuji nggih, teng riwayat Nabi apa seneng napa? Dipuji. Akhir sumayu qalu ya Muhammad irfa ra'sak saltu toh. Mat kowe kok sujud muji ana apa mat? Irfa ra'sak sal napa? Wes ki saiki njaluk tak kei lho. Dadi suruhan njaluk kok Allah, paham nggih? Dadi Nabi pas sujud boten njaluk lho, eling-eling. Namung muji pangeran. Terus kalian Allah disuwun mat saiki sira mangkat. Saltu toh kowe njaluk tak kei.
isfa tu syaf. Wes kesaina syafaat tak kei. Fa arfa'u mongko ngangkat ingsun roksi ing sirah ingsun. Fa aku mongko ngucap ingsun ya Rabbi ummati. Woi, mbok Nabi yo nakalan, mesti dhisikno umate. Masuk umat Nabi Adam didhisikno, mene umati. Iku yo normal lho aja di umat. Cara kula nu wong kabeh normal. Lah misale potakon Nabi kok dhisikno umate uga dhisikno bae ora usah potakon ngono. Yo normal dhisikno umate. Payu kalau mau didhawuhno ngene ya Muhammad adkhilil jannah min ummatika wis umatem bono swarga man la hisaba alaihi minal babil yaman abil jannah. Maksudnya wis iku sing wong spesial lebokno kok arah tengen. Wa hum syuraka unnas fi ma siwa dzalika abab sing biasa-biasa mbah ngono jak lebokno bareng-bareng ngono. Masal. Dadi kok rugen tofa masal ngono wis lebokno. Ini ngetokno nggih, sing penting niki ngaji kula niki sing penting bahwa Nabi saat sujud itu mboten nyuwun syafaat. Namung muji-muji sinten pengira. Niku sami kalian istilah-istilah teng Quran da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Jadi orang tuh kalau sudah fi fasilil qada iku ora kepikiran, jenenge njaluk ora pikiran. Anane mau muji pengiran. Alhamdulillahillazi adzaba annal hazan. Teng swarga ki ngoten. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha. Ini penting kula aturaken. Ojo sampai hubungan nembek pangeran kulino transaksional. Sidik-sidik jaluk, sidik-sidik jaman, sidik-sidik ngajukan proposal itu geman. Mujine ra semangat nak jaluk napa? Temriki jelas sorry, Nabi itu sujud dengan ajaran-ajaran tahmid, dengan ajaran-ajaran apa? Terus Allah sing tahu diri, Nabi kon ngangkat sirah irfa roksak wasal tuqah isfa tusyaf. Cara Nabi pas sujud itu krana njaluk, menawa malah ra dituruti. Mergo sujud komersial, paham nggih? Sujud transaksi. Niki eling-eling. Fa'aqa usajidani rabbi summa yaftahu aliya wa yuhimun Muhammad. Waladi nafsu Muhammadin biyadi innama binal misra'aini. Sak temne antarane dua pintu. Min masori il jannah la kama bina Makkah wa Hajar. Kaya antarané Makkah wa Hajar au kama bina Makkah wa Busra antarané Makkah mbek Busra. Walhasil istilah saking ambane. Al-Fatihah.